Bolo, selamat pagi. Esuk-esuk gawe soto. Apa ndang? Jarah neng Randu, guys. Ke tempat orang tua. Lek Damis karena sudah tidak ada. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Kok masak itu, Lek? Masalah, ta masak ya rambladok apa? Tuku kaya wong mandung e. Apa tuku, apa-apa tuku. Yo. Lek kok gak tau masak bandeng, bandeng cekot-cekot. Penyoto, guys. Soto ala Lek Damis pakai kencur, pakai terasi, pakai kemiri, kemirinya digoreng, guys. Bumbu saya susah, saya suka diulek karena sedap. Karena tangan-tangan yang tempelan-tempelan bakteri-bakteri telek kucing, telek jaran, telek menungso ki, dia katut, jadinya sedap. Baru jam 7, pemirsa. Lek Damis yo agak lempok ini. Bersih-bersih sendiri, guys. Tak apa-apa, guys. Jangan manja, semangat Lek Damis. Dulu yang dibersihin sedikit, sekarang wow. Oh, bersih-bersih ki Mbak Murnek, aku rasa prei ya tak bantu, guys. Nyapu ngarep, nyapu iringan. Untuk pendopo yo nanti golekkan uang, silakan yang mau cek di keranjang kuning. Lek Damis cari ngersihi apa, ngersi apa, guys? Uyo Lek Damis. Kayak wong kaya, guys, guys. Sombong amat, Lek. Ayam golek wong. Menengae tonde kok timbaran nek sing diomong. Lah ngene lho, Mes, goblok ora sithik-sithik. Ngono ya beklek ku aripe nak cangkem nyetetel cangkem. Rugi. Oh, ini anu mericanya belum ada. Kamu yang mengeron-ngeroni saya. Jadi pikiran saya blank. Mericaku dintekno ngatindul. Babar kecepek ilang dalane. Aku wis tak apa ya, tak apa sih. Iwak iki mok saiki tok, nggih. Engko nek pengen yo gorengno iwak. Lek iwak gak ijek, Lek. Ijek kae lho, nggih, nunggu apa? Nunggu kulkas. Engko nek anak-anake pengen tak ngetno. Manuk ki aneh iki. Pengen nunggu gereng-gereng, ya, bar gak suka. Soto telur, telur ae. Iwak ini tak ubah. Blender ya enak ya, wegah aku blender. Gak suka aku blender. Aku nek nyawisi wong masak-masak gede-gede ngono ya. Seneng diulek. Iki aku tak njaluk godhong jeruk mbah. Mbah sapa gak roh? Bisa. Iki ayamnya sedikit aja deh. Ayamnya sedikit, guys. Ayamnya sedikit aja dah. Ngirit Lek Damis ya. Kita potong kecil-kecil aja dah. Nanti kalau kurang kita kasih daging babi. Nah, kita habis bikin dosa hilang, kita bikin daging babi. Babi buntung. Nah, ini bumbunya, guys. Bumbu ala Lek Damis. Soto Markunto. Ini mau anu, ambil jeruk di tetangga ya. Daun jeruk ya. Dilek Damis tidak punya daun jeruk. Jeruk jeruk. Eceng. Es, guys. Kemarin tempe ini tempenya mau usah bacem aja. Nggak usah pakai tepung. Nah, ini dibacem, ini beli kemarin nih. Sekarang nggak ada tengke. Nah, ini gedangnya pada busuk. Nah, karena tidak ada yang makan. Oke, tengke. Wis, guys. Lek, nenekmu kok mangar-mangar, Lek. Wis ditambahno, ger iki wis rontok garing ki. Seperak pak peras. Dek sore lali gak ngombe obat, mulane stres. Obatnya obat anu, guys. Cekot-cekot disit tak ombe. Aduh, awak rasan. Kok digepuki malaikat Jibril cabut nyawane. Aja dhisik, Gusti, anakku cek cilik. Aku rong munggah kaji. Lah, boyak dhuwur-dhuwur lah ya. Munggah kaji kok mangane bosok. Alah. Bosok apa? Kok kabeh-kabeh bosok. Mbak Deni sudah cuci mencuci. Wah, ngeri. Ya nih, Mbah Raji, lapa, Mbah? Ngkal. Dah. Wis ape nenggo anu. Ora ngarit blas, gedange delok, Mbah. Wah, gedang ra payu, guys. Mbah, ada daun jeruk. Tak minta Mbah Sum, guys. Soto. Soto ndok. Soto ndok. Golek ra duwe mak denan iki njaluk ndek nang tak nggo. Lah, wis mateng. Eh, aku Wis. Sambel. Sambel tok. Yo. Nek Tinggal gak pres slitingku. Gak ya preh dapane ya preh. Biasane preh no kae ya. Mbah nek Urung mateng. Merumpi jajan. Jajane. Ngerumpi jajan. Merumpi jajane, guys. Mbah tak kono apa. Jajane ngori, cah. Jane yang ngene iki mak ra ndi jajan Jajan. awake dene. Rata-rata ya awe badane wis kae. Alah, Terus nganggo saitik lucu mak. Lho. Jajane ngono kuwi. Kopi. Golek Apa jajan? Masak apa? Apa soto ndok? Lah kok gak blenger mangan soto-soto nang kowe dadak ijek. Gak, Mbak. Ninai, Mbak. Oh iya. Nah, aku ki pengen nyambel tempe penyet ngono wis ini. Enak saya nyambel. Ya emang aku budal jam 4 lah, Mang. Heeh. Aku meng wis dimasakno Oh. 13. Oh, iya nih masak Mbak Sumini. Aku gak masak ini nyambel tomat, goreng tempe karo ndok. Lah iya, kok aku yo ngono. Lina, Mbak, Lina ki Aku ki jek turu wis osreng-osreng ambune apa iki aku. Lina ki senengane amis-amisan nih, Mbak. Heeh. Anu Betul. nganggo santen. Iya saiki. Ora saka. Neng kene nek golek dodong jeruk, Mak. Basum, guys. Eh iya karo halal bihalal, guys. Halal bihalal. Nek dames dosane akeh mbek tanggane kok. Trimo. Nek salaman ah. Basum. Mbak. Basum jodong jeruk ya. Basum. Mbak. Den jodong jeruk. Lah apa kuwi? Lah Basum ngendi? Turu. Jodong jeruk. Eh, nggih. Bodoh-bodoh. Ape lah apa? Aduh. Wes, Mbah, sithik ae, Mbah, aku ki godhong jeruk ora patek suka kok. Mbah, Nun. godhong jeruk. Iya dah. Gak usah ngono lah. Wes sithik ae, Mbah. Mbah suwun riyatin nggih, Mbah, nek enten Nggih, sami-sami. Wong nom dosane akeh karo tanggane. Tak lebur juga godhong. Nggih. Mbah suwun sugeng riyatin ya, Mbah, nek nek lupat-lupute omonganku tanggo. Oh, ini Pak Ciso omongannya. Gak cocok. Iya, darahe dhuwur. Pun, Mbah, nggih. Nggih. Urung masak, Mbak Sum. Iya pakai tangi kok. Ya, nah iki. Wis, guys. Masak, guys. Jajannya Mbak Kemi dari luar. Siji aja nih ngeri, guys. Ngeri, guys, kayak wah lah wah lah wah. Sak toples. Ngene iki nek bodho tok. Loh. Kayak Lek Damis. Bodho tok. Asam koyo wong kota ngono. Lek Damis ku lho. Jajannya dikasih, mejanya jajan. Ah. Bandare ora jempo. Sangkane endi tamu. Jajan bodho ki nek bodho tok yo. Ora butuh gak jajan. Lah rak yo ngono yo, Mbah. Lah kon Butuh tok tok, nek butuh gak. Lah jare permesa iki lho. Ngono ki mbok nang meja enek jajan-jajan kecil ngono jare. Bandara jempuk. Iya. Iya. Mergo ya dipan dhewe. Bandare jempuk. Wong desa kok mbok kon kei marik-marik. Lho, wong desa iki ya, Nduk, ya tak kandhani. Nduk, ndang mangan ngono tok. Nek jajan-jajan paling dikei banyu. Banyu. Banyu surga ki wis alhamdulillah jajan-jajan kecil toh. Ora umum. Ora usum. Dames lah yo. Mbah Raji, Mbah Supiriatin ya, Mbah, nek lupate ya, Mbah. Pun, Mbah, dina bodo kula lebur ya, Mbah. Padha-padha. Nggih, wis padha-padha ya, Mbah. Wah, ngeri. Ah, padha-padha jarene. Alah, lek padha. Guys, spill masakan Lek Dames. Ini adalah soto ayam. Kita masukkan wajan. Nah, kita harus menggongsonya. Kalau tidak menggongso tidak enak. Ini telur kemarin, baru kok kemarin goblok tapi. Yes. Lina itu minta soto, guys. Request dari anak perempuan saya yang banyak mulut. Anak perempuan saya itu kalau tidak saya turuti, anak yang judas, culas. Itulah anak Lek Damis pas karo Lek Damis. Mergo iku jenenge yo anake Lek Damis. Mengapa bercinta tiada sama, yang miskin tak boleh mencintai yang kaya. Mengapa? Mengapa? Bukankah kita kok gak denger Lek soto Lina? Ibu nak tutup rene ngono, guys, karena kita mau perabi nanti kan kesini sini. Udah. Aku suka masak tuh kalau diulek. Selain diulek, saya tuh tidak suka. Masaknya ya seperti itulah masakan. Tidak ada rasanya. Rasanya ya rasa ciri khas dengan bumbu blenderan. Nah ini senggol dong soto Lek Damis. Kalian nyoto belum tentu seperti Lek Damis, karena saya sudah ditebak kalau masak Lek Damis pakai apapun tetap manis. Yes. Los. Ora rewel. Bukankah kita saling berbeda? Menggongsonya tuh agak lama dan baunya pasti akan sedap. Oke. Sek. Pemirsa, kita goreng lagi. Nah, ini tadi bumbunya sudah lempok. Dan kita masukkan suatu benda yang sangat berharga, adalah makhluk misterius dari Gunung Dinding. Oh, sendel kaya. Ya. Nah, kita masukkan santannya. Jadi di sini Lek Damis tuh memasak dengan penuh rasa keindahan yang ada di muka bumi ini. Dan telurnya pun sudah agak melembung. Nah, kita ambil telurnya. Ada berapa ini? Arifin siji, Indah siji, Lina siji, Lek Dame siji, Pak Jabrik siji, Rapa sakwil. Nah, ya. Nah, di sini santannya seperti ini. Masak kalau santannya mendidih seperti ini akan rasa-rasa enak sekali. Jadi masakan tuh harus penuh dengan perasaan. Mana jadi tukang masak ijek tipe itu. Ya ngono ki nggih. Harus dengan sepenuh hati kita memasak. Tapi dengan paidonya itu yang retek itu loh. Aduh, lihat habis itu cangkemnya terus. Nah, seperti ini sudah mendidih. Kita masukkan ikannya. Nah, ikannya biar meresap. Nah. Iwak tak gongso ben meresap. Seperti ini pemirsa. Nah, kita soto ala Damis, bumbunya yang sangat melimpah ruah. Sudahlah, kita masukkan lagi ke dalam kumbung. Sudah jadi guys. Warnanya sangat menggoda selalu. Menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar engkau gak roh. Wis guys, tunggu iki janganku ojo sampai polos. Janganku harus kamu tunggoni. Kalau kamu tidak tunggoni nanti bisa pecah itu. Ada deringnya. Soto ala Lek Damis. Wah, ngene ane yo bosok pemirsa, pemirsa. Soto tuh bumbu dari Mama Suka juga ada, tapi nantilah kita tambahin biar rasanya tuh menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar Sotonya Lek Damis sudah menggoda di mata. Esuk ndang masak nggih, ndang resik-resik. Kayak anak-anake turu kan rewang renek. Ndang resik-resik. Ndang masak. Sing penting masak dhisik nggih, resik-resik kok gampang. Aku dek bengi ya wis tak sapon, kadang ya wis tak peline. Wong aku ki sithik-sithik malah ngepel nggih malah. Aku ki angger gendek wonge malah aku ki pengkor mergo apa? Apa sithik ngono? Lha nang tak sapu, nang tak pel. Halah, malah tenagaku lipet-lipet ya tak ada. soto agak agak kental dikit ya. Enggak kental lah. Gelombiaran. Soto lidah rasa. Wow, keren, mantep bro. Dan kecapnya habis. Aduh, ini beli di mana ini? Ada bakul nggak ini ya? Mak tuku nggone amah, Pak, tulung, Pak. Nggone amah kecap. Kecap anu jenenge kecap. Uripe penak. Penak sangat penak ya Allah. Paring ono Joko duwe akeh. Paring ono Joko duwe akeh kelik damis tapi Jokone gelem ora. Ya Allah, paring ono sabar. Kalau kau suka hati tepuk tangan, brak brak brak. Kalau kau suka hati tepuk tangan, brak brak brak. Masakan Nek Damis itu paling kondang di dunia. Plung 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 tetep manis. Renek sing ora. Iki ape? Anu dok. Tuku kecap, guys. Ning nggone ama sik sabar, dekmu nggone baru. Tuku ro iku entek. Tak budal dhewe, Ger. Tak lakonane dhewe engko resik-resik nyapu ngarep. Nyapu. Tak lakoni pokoknya. Ini video-video Nek Damis. Enak gelem ngewangi, ora gelem ya wis. Asli iki ndek kae ngene iki. Asli. Yo ngene iki asli Nek Damis iki. Aja mbok sembrono kowe. Kadang delok muntah. Cek esuk ada. Oke, bola. Wis menggeluduk. Wis karek tuku ape tuku kecap, guys. Apa dek? Anek kecap ora bakule? Bakul anu. Bat apa jenenge? Lho jenenge apa ngger Batak. Madura. Ya Allah, inuke, Masya Allah, soto Nek Damis ya Allah. Menggoda selalu. Oh enak, pol, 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 wis goreng tengke. Kerupuknya ada. Nanti goreng kerupuknya ala Lek Damis, kerupuk gendar aja, guys. Tapi Lina dia suka anu, kerupuk urang. Wis gak apa-apa. Wis guys, tunggu berikutnya.